rina wengi sun jane kula ki isin lho Pak Mukijan. Karo sapa? Nggih kalih para senior-senior saya, Ibu Partini, Ibu Dwi, jenengan, Ibu Hartati. Ya ora perlu isin. Ngoten niku anu Dik, Pripun, Hartati. Pun mboten usah dipikir. Senior, junior iku padha mawon. Ngoten. Dados ngeten. Pripun? Jenengan itu sebagai penerus. Benjing menawi kados Bu Partini, Bu Sutiani, Bu Rus sampun boten purun marang gono nggih. Adik-adik menika ingkang nerusaken seniman seniwati Tayub Tulungagung ngaten. Nggih, pokoke sing baku kula nyuwun berkah pangestunipun Mae, mugi-mugi kula nggih saged tularan kados jenengan. Amin. Tresno mung sesisih asta endahing bebrayan semut Gusti paringono ndak tulis kidung lakonku jejer wanutya kang kebak
Jaraning jiwa esemu anglam-lamis kebasantan kawa ngimpi saben wati tansah katon apa besok bakale kelakon gandeng reruntungan tumuju mancing bebrayan neloke kahanan bojomu ora dangan jalarane amarga beda derajate wis mupus jroning rasaku arep piye kudu tak lilakne mung siji walengku sing katresnan karo kowe Promosi warkop Blumbang Mas Supriyono Mas wong sing tak tresnani aku tansah eling tandha katresnanmu bandul kunci kembang mawar biru najan mung sepele gedhe paedae yen to aku lara pinangka tambane bandul kunci iki tetep tak openi muga dadi panguripu ing ati bandul kunci cahayu kembang mawar biru rena wengi tumapel dadaku bandul kunci wong ayu kembang mawar biru kena kanggo tampa ning kangenku saiki kunciku wis ana badule mung kari ngenteni bahaline gembok karo kunci kudu dadi siji aduh wong ayu gembokmu tak enteni pitung sasi lawase nggonku ngenteni mong sliramu wong bagus tak hati-hati
Bangga langit mendung Kutha Ngawi. Mas Genjot. Isih kaya wingi uni ora krasa loh tuwetes brebes milih nanti udahan. Monggo pundutanipun Bapak Tarmuji kapal ingkang pidalem wonten ing Dusun Bono ugi badhe tayupan tanggalipun 16 malam 17 Agustus menika usahanipun